Ki eneng bintang tamune no sapa? Mbah Waluya karo Mbak Sugin. Ya. Supaya diaturi munggah ning panggung kene. Mangga. Klintang-klintang numpak andhong abel klingklong. Suwun. Mbah Waluya karo Mbak Sugin. Iya. Kene tak gawake kene tak gawake. Tumben apik men karo aku. Jenenge gemati karo wong wedok nggih to Mbak. Nggih, ya iso dienggo conto kok ya. Conto kok ngene iki ya gegedhen. Niku mung buang tilas niku. Buang tilas pripun? Wonten mriku niku niki rak keadaan neson kalih kula. Sapa? Kula kalih bojo kula niku. Ya neson ki nek nang omah mawon, nek nang panggung niki ya aja terus. Lah niki masalahe nembe wonten kilan mriku niku wau kok nggih. Tase wis tak gawake iki. Ora gumun. Lah ngopo to kok mencu ki mbok ya sing biasa wae. Oh sampean ki ora rumangsa to? Lah ora ngopo-ngopo kok gelo tase ora tak selah sing ngantinan tak gawake terus wis ben. Sampean mau goleki wong meteng mau ora ngrumangsani to? Darani aku radong ngono apa piye? Sapa sing mbok anggap aku wuta ngono apa piye? Wong meteng sapa? Aja nggo seke mburi to. Rambut kriting sing melu wedangan ning kono kuwi mau kok. Rambute kriting? Heeh. Ndek. Iya. Meteng? Heeh. Kok meteng ya? Kok meteng ya lah kok kapake. Aku ki mung gumun ora ngapak-ngapake kok. Ana gur gumun kok iso ngene iki lho. Ya ora dong meteng-meteng dhewe kok dilaporke aku. Ora mungkin nek ora laporan karo sampean kok ora kok kapak-kapake. Sumpah lah mbok triker aku ora tau ngono. Triker apane? Tangan ngomong sok gulu lho mana. Iki nek ngarepe mbok cangik lho ora tau kepenuh. Ning tenan sampean ki ora jujur karo aku. Aku jujur sumpah sing tak tresnani iki meng kowe. Ora bakal aku megat kowe kepara tak goleke imbuh. Tenan aja kuwatir wis tenan aku ku karo kowe. Ya carane ora ngono kuwi nek pancen iya ya didongke to, Mbak. Sampeyan mana kok ngompor-ngompor. Ora ngompori wong wis tuwa kok sampeyan kok petakilan kaya cah enom. Lah wis tuwa kaya ngene mosok ya ngetengi wong rak ya ora mungkin sampeyan iki kaya sing menggale ki sing. Lah ning mau ki ngomongke jare sampean sing berbuat. Oh. Aku ki wis sumpah lahir batin liyane kowe ki tenan. Aku ki widodari ngalam donya ki mung kowe. Ora ana sing padha. Ora ana midodari kok ning alam donya ki. Lah iya tungane. Ning sing ayu dhewe ki mung kowe ora ana sing mencut ke atiku. Ora berarti sampean ya bener kae tau boncengke wong wedok liwat ngarepku tak celuk malah banter kae. Sampeyan ampun cucuk tumbakan, Bu. Tumbak cucukan. Men sak karepku. Penantaraan. Lah nyatane to tak, Mbah, ngono kok malah ngembor banter banget. Ayo du bojomu to kae. Ayo sampean yang boncengke Mbah. Apa wis padha-padha. Ngono kok sampean ki kok. Ora Mbak Cange Cen cerita karo aku jare sampean boncengke tas ijem. Heeh. Lah ya koper kayak ijo. Tas ijem ki sapa? Tas ijem ku yo tas. Rupane Ijo. Jenenge tas ijem.
Ning tenan to, Pak ne? Sumpah ora aku tenan, aku sing jeneng kaya ngono ki ora ya mbokmu tenan. Ayo boncengke ki ya mbok boncengke bojone, ora boncengke wong wedok liya. Alah engko ndak malah coklek kaya sing nggon berita kae malah sikile coklek. Coklek piye? Lah nek wong boncengke bojone iki tiba sikile coklek. Oh, terus lah aku ning ndi trimo boncengke wong liya ndak nak bojoku tiba, ya ta? Tak. Rasah nyureng kaya kucing delik ngono kuwi sing biasa. Aku ki nesu e. Nesu ora patut ayu kowe rasah nesu ya. Asu. Ayu kok asu. Aku sampean ki arep nyebut ayu e kok rekosane ra karuan. Ora wis pokoke rasah dirembug bab iki mau ngrembug acara iki wae. Nah, ngoten. Iki ning panggung ya aja. Terus sing ning kono mau wis ora usah diurus. Ora sah wis ben wis. Kok nek melu mulih piye? Ora wong meteng ya entekane sesuk ya merkatak cara parine wis ben sakarepe wis. Ora aku ora urusan kuwi wong aku ora ngerti tenan. Aku ki wong tekun, wong jujur, sembulur, tekun ming kowe tok nduk Cahayu tenan. Wis percaya karo aku to. Aku ki elek rupaku ning tumindakku ki ora kaya ngono kuwi, tenan. Tumindake? Ora. Iki mau acarane ana nggih, santunan. Santunan. Penyerahan bibit terus coklat. Ana niki wau napa pelantikan RT. Nggih. Terus ana pembagian santunan, terus ana bagian bibit coklat. Wis kok Pak Saipul. Dadi bibit-bibit iso dikawin silang lho. Ya iso nek pancen wong pinter kuwi sekolah ning pertanian iso. Oh, ngoten to. Sampean iso apa? Rambutan Jawa karo rambutan Aceh digabungke nang kene dadi rambutan Aceh. Oh, iso. Gedang kene karo gedang Ambon dadi gedang Ambon. Aku ya iso ngawinke telo karo gedang. Dadi apa? Kolak. Nek kaya ora dikawinke. Nek digawe kolak dicacah. Kaiki ora dikawinke iki diolah kok dikawinke piye. Lah ya padha wae kalau ngono. Kowe ngono kok dikawin. Aku ya iso ngawinke beras karo gedang. Dadine Nogosari. Oh iya apik. Aku ya iso kok ngrabeke beras iki karo kencur. Apa dadine? Dadi jamu beras kencur. Oh zaman kok aneh-aneh. Ayo sampean sing aneh-aneh kok. Iya. Karo diselani Mbak Suhin. Oh nggih. Menika wonten ingkang nyuwun samping gunung dipun selani Jula-juli. Genah nek niku pun genah. Nggih, matur sembah nuwun. Kok iso genah? Ayo nggih, saking Pak Kuncung bengkele Wetan Kali Gendol. Oh iya, matur sembah nuwun. Lelagon menika katur kagem para pandemen wayang kulit. Oh iya, matur sembah nuwun ya. Sing nyekar Mbak Suhin wae. Ya, mengko sinden keri. Ngono ya, Mak. Wah, salaman. Iki kok nggon lapangan sisih tengah ora kagem ki ngopo iki? Weh, khusus go lele. Nek kon banyu tok. Ah sampean tak ngerti sore mau. Aku arep dene iki dadak numpak kapal nek. Oh iya. Iki mau yen wong takon kok. Iki le jejeran Ngastina kok rada wong iki ngopo? Anu Duryudana gebeteng udan dadine wengi. Ha iya. Udane deres terus. Nggih salaman karo Pak. Nggih. Kas Kuswala. Menika. Iki isih oleh salaman ngendikane Mbok Cangik ra apa-apa ora usah curiga. Aja kaya ngene dhewe saking curigane ning ndi nggo cuthik anggere ketemu kanca ming tek. Lah ning mau ya tenan kok ya. Ana wong kagungan kersa ya ta, angger bar salaman terus wijik, bar salaman terus wijik. Ya sebetul sak tenane kula mboten pati setuju dengan menolak salaman itu tidak setuju. Ya. Mergo niku budayane awake dhewe. Leres, Pak. Ngono ya, Mak. Iya. Ning ya perlu waspada ming ngono wae ngati-ati. Carane ya nek bar salaman kae piye akeh ya terus aja nganti ngerti wisuh menika langkung prayogi mbangane dijak salaman wong kae kok ming ngenten iki mengke ndak dikira wah oh iya aku ki kere aja salaman ro kere ngoten niku sok tukul penemu sing ngoten niku sok ora apik. Ya ngapunten panjenengan ngendika kere kok njut nyawang bojo kula. Krasa ta Pak ne? Ya dasare ngerti nek aku kere kok kuwi. Oh ora kok ya. Ora dadi bojoku kaya keleleran tekan ngendi-endi mbok ya ngrumasani. Ya lah mbok ya ngrumasani sampean biyene ketemu aku gur tukang opek dondong lek umuk. Wah. Niki to? Lah kene iku ambedina gur nebas dondong. Alah. Dodot kelingan kula pas menek dondong niku nek jaman wonten nganggo sarung ya gur sarungan tok. Nggih. Tanpa liya-liyane. Oh nggih. Lah kula niku rak nggih sing duwe dondong niku to. Tulung Kang mangpeke dondong kula rak ngoten. Lah ketam-ketam metek. Kula niku nggih jane ajeng isen-isen kok ya
ora iso nulungi. Sarunge niku kecantet. Sarunge Waluyane. Nggih. Terus Lah mbasan tuh, Pak Nek sampean medun kadek ora nggawa dondong, aku yang ngono. Genah gawa ngono kok. Lah endi? Marasa ulere. ora uler dondonge medeni lho. Wah nggih gedhe. Iya, kaping gunung. Ah iya. Niki seneng kok kali uler dondong. Sopo? Didelok mlakune nu gigut. Mangga. Saben wengi. Kuwi lak kaya karepmu. Umuk pawitan uler kowe. Rasudi. Modal urermu Pak nggih. Umuk. Lah uler dondong. Nyawang. Ringih-ringih. Kompak nih. Neno. Yen memajang among karo janur kuning. Aku ki ora lara weteng. Lah kepiye to suarane mau? Lah kene wong ngene kok tet. Jenenge ngenyek. Iya. Tak kudange Mbah Waluya. Ah iya. Alake angke. Ala gandul. Gah aku. Ngopo? Sing geyong-geyong kena tak jogeti, sing gandul-gandul kuwi kok. Wong wis cetha kok dadak diomongke. Ora san. Gremeti uler sisan. Kembang wae metu. Gunung. Sapitan. Pacitan. Seru kleru. Arak ngetokke nek minter swara ngono lho. Usul sepisane kok kleru. Lah ya sampean ki kleru tenan kok. Lah ngopo? Pacitan. Ora wurung ya rono. Rono nang ndi? Aku Sapitan kuwi mau. seru kok banter kok kleru ora. Pacitan. Sarawi. Ya apa? Jempol. Ngapa bayake kumat? Biasa. Isik ndasku. Lah apa pindah? Ora sing lemu ngomong. Lah kene ora. Gras kok pindah. Lah ya isik ket mau ya nang kono kuwi ya. Ora. Apa loro apa pasane? Ya iso wae nek nggo bar joget dase pindah ya iso wae. Ya ora. Ya tetep nang kene iki ya. Oke. Lho ora sare. Berarti wis tau. Biasane kok pindah nang kita. Mulane aku iso omong. Kok pindah nang ndi to Pak ni? Pindah ngendi ngopo ya gur noleh ngiwonengen ngene iki lho ngono. Ngomong noleh ngiwonengen. Iya. Karo ndukun. Panas. Jare gapik. Gapik pomengo. Watot ngomong anu gabung. Heeh nyatane ae. Panas. Udan. Panas udan. Hutan panas. Aling-aling. Capek gunung.
Kethek kok nengke bae. Mikir. Iya kae banget lho sing nggo parikan Mas Saiful ya iso. Panjenengan iki piyai blobo lumo. Ya. Nyantuni yatim piatu terus. Ngono ya. Mikir disetreme nggih bola-bali jola-joli ku aku wae yo ndledek to iki kudune ra. Ayo rasa tiga. Ya ora apa-apa piye. Nih ya sampean ki terkenal cerdas kok. Cerdas. Parikan apa wae iso kecekel kok. Ya. Ya. Kilat-kilit kaya ula tali picis. Ula tali picis apa? Lah ula apa? Dumung. Ya. Ana triwul sekote lo. Masaipul pancen lomo. Amin. Ngono kuwi. Iya. Siji loro lan telu. Nek wis telu terus mesti papat. Lah iya. Sing hati-hati ayo dong guyu ning aja lali dana utkajakan nek wong lomo kuwi akeh ganjarane sebab oleh pandongane wong sing diparingi mesti seneng atine apa maneh kecukupan butuh Ya, terus mesti ndongake sing becik-becik ora mungkin diparingi duwe hati seri supaya kabeh tumindak apik lengenei ikhlas embuh akeh embuh sethithik dadi wong urip tenan aja pelit kikir ngeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ana kono ora ana tempate parkir ngono kuwi eling marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh nyawa gaduhan nek bondo donya iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa yakin iku mung sampiran matur nuwun nang ngersane Kyang Kuwasa diparingi rejeki lancar mongko saben dina Pak Saiful tak dongake panjang yuswa diteruske ora pelit tetep lelomo Iya. pengusaha neng dindi gudange coklat kabeh ngono mesti bermanfaat ora mung tinggo dhewe ning tinggo senenge masyarakat ngono kuwi contoh sing pancen hebat lah bengi iki anane wayangan sing sepisan kanggo hiburan sing ping pindho wayangan iki tuntunan sing ping telu uri kabudayan ayo dulur iki padha gatekno sajroning wayang iki mono lakone werna-werna iki contoh panguripan ana ngalam donya sing bener seger nek sing salah lak sampurna diiringi kabeh para pradangga iki ngono sopan santun mesti dijaga lenggahe tarik-tarik laksatoto seragam rapi sopan santun iki budaya Jawa piye
Iya. Nadyan Alembono ora Mas Saiful. dikarang ning ya nyatane teksek nang kene dadi ana. Iya umum Teksek lho Pak Ne. umum bathuk. Saknalika. Ayo, maksude sak nalika ora teksek. Nek papane muni teksek ki ora nggon kene iki. Ha ngendi? Teksek ki dorono teksek. Maksude sampean le mikir ki langsung cerdas. Cerdas ki cerdas ki ana singkatane yo Nan. Apa? Ana sing cerdas apik, ana sing cerdas elek. Cerdas apik? Cerdas apik ki cek sing apik. Nek cerdas sing elek ki cerewet ning tanpa dasar ki cerdas. Nek sampean klebu cerdas sing Ah sing apik. Iki mau pangalembono panjenengane Bapak Saiful. Saiful karo masyarakat karo matur nuwun wis diparingi iki mau ana santunan terus ana ndum-nduman bibit matur nuwun muga-muga bibit ditandur iso ngrembaka. Rezekine iki senadyan to diparingke pirang-pirang piyayi ya tetep isih. Ana paribasan. Wong iki nek seneng sedekah ora bakal lokak ning malah saya kebak. Oh lah iya, nek kok sampean ki amdina sedekah kok mung lokak terus ya Pak nih. Lah ya kuwi ning Ora tau kebaki lho. dikurangi iki ora mesti kok kelem. Oh. Ana sing dikurangi iki malah tambah. Oh ngoten. Nek jenengan lokak ora? Ora. Apa kuwi dikurangi malah tambah? Wong supit Apa? wong supit, cah supit ya lho. Kok iso? Dikurangi to. Heeh. Ning malah tambah wonge saya gede. Nek gur wonge. Mun ndak bagus. Tambah jejuluke maune bocah terus dadi joko. Iya wis. Ya ora kelong malah. Ning iki ya kejaba saka kuwi iki pelantikan RT. Pelantikan RT mau urung tok parikke. Malah mbok ya ora usah. Weh lah ya kudu to Pak nih. Iki uga pelantikan RT. Ya, coba pancen ya kudu dicoba tenan. Iya. Kudu digenepi. Nek ora genep ndak go nang pakem. Oh tekan kono. Tekan wae lah ngepis. Kayak apa? Iki mono pelantikan RT. RT kuwi manut dawuhe dukuhe. Oke. Kudu srawung brayan kiwa tengene. Mongko RT rong karuan pira bayare. Enak. Iki lho, istimewane Mbak Waluyai nang kene iki. Lho RT itu ujung tombak pemerintahan yang paling depan. Ya betul. Ora kena Ning ora ngarep-arep bayar ya Pak. Ora, RT itu perjuangannya Ning genah ora ngarep-arep bayar. Ora. Lah kene kok sampean biyen dadi RT seminggu wae kok nggur sula. Engko dilereni karo wargaku mergo aku Ngopo? kena beras kon tendum tak liwet dhewe. Lah ya kuwi. Kudune iki rak berjuang kok malah mangan. Jenenge RT Samber Gelap ya ngono. Ya mulane aku Di demo terima dadi iki. RT terane dadi RT iki abot. Dadi bapakne. Iki uga sumbangan yatim piatu. Oh gedawan. Wis yo men. Kok kepidak? Ora apa-apa. Iki sumbangan. Lah ya kabele nek gedawan kan kepidak. Ya rada dipotong sithik. Iki sumbangan Yatim piatu. Nah kene kowe iso ayo. Lah ya ngono wis kok. Iki sumbangan yatim piatu. Terus Le nampa kudu mesem karo guyu. Temindake kudu teman karo estu. Ora lali wong tuwa bapak kalawan ibu. Wis tak golek waton ora wis. iki sumbangan bibit coklat. Aku wis ngerti. Wah, aku wis ngerti piye terus kok aku wis ngerti. Oh, tak kira ngandani. Terus ke. Waton akon. Ya ora kudu. Aku nek iso nembang dhewe aku rumasane nek utekku ki nek kon kaya ngono kuwi ra iso. Wah, sampean rasah ngono. Sampean sing cerdas kok. Ndalang ora tang. Iya. Dialem saiki padha karo gendong ning dhuwur comberan lho. Lah kok iso? Digendong niku tekankane comberan diculke rak brot ngono. Iki teh sampean kok nek pancen Iki ngono endum-enduman bibit coklat. Kabeh dibagi kanggo masyarakat. Betul. Sok nek gede supaya bermanfaat. Wih, itu gede-gede wae dadi ora mekakat. Ngono kok bingung. Kowe iki padha karo tak goleki dalan ben masyarakat ki ngalem. Wah, walu jebono ya cerdas tenan. Alah, ndelok raine kaya tong. Telek.
Lha sapa ngerti sesuk anggere bibite coklat ki wis gedhe njodro bolo awoh akeh sampean kon rene kon ngunduhi. Kon penekan coklat karo ngono maksudmu. Weh lah ya engko ra yen tok. Iya. Bayar to. Sing urung ming masyarakat Bima Martani. Dereng nggih. Urung. Oh ya sesuk. Weh, iki sesuk piye? Sauntara meneh lene bali rene kok. Mbok Pak Kuswala selarik-selarik. Aja. Kanggo masyarakat Bima Martani. Iya. Tak dongake selamat basuki. Iya. Lancar gone golek rezeki. Ora dina awan, ora dina bengi. Amin. Alah jan angel Bima Martani ngene iki telek. Ya apa neh. Ampun nggih. Iki siji neh. lha wis dadi. Bima Martani iki lurahe Putri. Oh, lah kuwi anggere karo piyayi Putri terus mesti semangat. Mesti langsung cacek. Oke, ayo. Abad meneh ngono sing dadi bulurah. Iya. Ngarake rakyat mesti lurus dan terarah. Karo masyarakat cilik kudu ramah tamah. Contone lurah kene desane Kemaripan. Luar biasa. Sabun. Oke. Nadyan. Oh nanti oh iya ning. Urung rampung ya. Iya. Nadyan wadon sarata lanang. Inomane kowe, Mbak. Inoman ayo. Kula. Suara. Ame ngarep nyuwara dadak dehem. Lho jaran ki arep bengi nggah bersik lho sampean kok. Enomane banyu bene. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana Iki rai iki nek anggere lebaran tak pitrai lho. Lah kok diuncali nganggo tungkak. Ayo kowe iki ngerti nek sing lanang nganu polah iki rada ngadoh. Joget iki nganggo tatanan kok. Niki yo nganggo jenenge ngene iki joget iki ora usah dhuwur-dhuwur ngapa? Ora lega. Ayo. Jaman bersyukur bisa. Gunung desa
seleru. Pas ora iku. Tibane pas ora tanganmu. Ayo karang ora tau melu dadi yang turah. Maksude piye sapa sing turah? Anu niku pun mandek kula sing ngenang-ngene iki wis ora apa-apa wong bau nguwit kowe. Heeh. Wah, ya ini ya iramane ya buanter iki. Nggih, ngumpul jen. Niat arep mateni dagelan ya ngene iki kan. Iya. Ya. Dagelan wis tuwa dijak playon kaya ngene rasane. Untung iso tuwa. Lah kowe kepengin ra nganti tuwa apa piye? Lho nek ngoten niku napa mboten sengak? Nah, ya kan. Kowe iki omonganmu ya aku wis sing ngudu bojone kowe ngrungokke lara-lara lho. Oh celekat-celekit kok. Lah aku kira takon to, kowe ngomong dagelan wis tuwa. Ha untung nganti tuwa. Lah kowe kepengin ra nganti tuwa apa piye? Lah iki wis baca tuwa kok. Ya wis dek ngari dekok kok sing-sing. Ora tau gathuk. Wis tuwa kok kari ndekok. Ha nggih. Padake wedang. Cara wedang nggih, Pak Kuswala nggih. Menika wonten pamundutan. Napa niku? Iki nyuwun saking Mas Bambang. Ya. Nyuwun gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Agnesia Nandasari. Ya. Ya nak, Nes. Ya, Dek, Cahyu. Ya. Gubuk asmara iki lagune rak ayen liwat golek utangen. Yen liwat Aku kelingan. Lah ya kelingan lek golek utangan kok ngeyel kowe iki. Oh iki sapa-sapa diutangi kok. Ya kene ya itu. Kene Dek Cahyu kene. Waduh, bocah. Tangane wis. awas nggol bros. Yo bros nang kono kok. Iki terangane Agnes karo kepiye iki sik sugih kowe timbangane Agnes. Kok iso? Lah Agnes ngene ora ndek kapal, kowe ngendi kapal tok. Lah kudune nek. Lah iyalah sampeyan. Nek cara aku lek masuk kapal nabrak cengelmu iku. Ya rasah ngono kuwi. Nek kepengin tanganku alus ki rak ya kudune aja entuk nyambut gawe. Lah aku dadi wong wedok ya kok usuk-usuke amben dina. Lho lah aku iki ngrumangsani kowe iki bojoku tak gemeteni to. Ngiris lombok, marut kambil Krajang Bambang aku. Kowe trimo takon menek kambil. Lho kurang kepiye? Ora mercal kayu. Oh, kapalmu malah. Sampeyan kok ya betah-betahe to, Bu. Ajeng kula tenggo sak uripe. Ngene iki nek sengak ta bojo. Lah kepiye nek ora tak tunggu sak uripe? Iya. Ayo. Monggo kuwi sing ora iso urip mbok ya. Ayo nduk kene aku wis ora iso urip kok nduk kene. Nggih, Po. Oh ya wis kon. Ngono wis ora iso urip. Nek kalih kula delok-delok mung suwe. Ya ora anu para kepiye-kepiye nek iki ya cedhak ya nduk ya. piye? Tangane terus plak-plak. Lho, lagi turunan pengusaha. Iki karo usaha. Oleh mung sampean ya nduk ya. Ben urip. Heeh, wah gegere we. Wah terus kesetrum. Waduh, jian nyetrum tenan kuwi. Ben arep lah mbok paribasane iki kena corona ora apa-apa. Wis. Trimo nekat kowe ya. Nekat wis ben wis. Wah gegere we garing. Langgonamu iki didepakno piok ngono. Lah kebak napa to kok Terus piok-piok? kaya blumbang ngono geger kena nggo ngulele. Kuwi lagi gegere. Kuwi nek sampean iki gelem Lah liyane napa, Mbah? Lah sirahe atos. nganti kaya tau jajaki. Jan kena nggo ngulele geger. Lah nek iki tok keset. Ya nek Mbah Waluya wis jajaki wong kuwi putune Mbah Waluya ya, Mbah. Nah, kandhane. Cilik-cilikane ya. Nah, iki lek sing gendrong aku, sing ngedusi aku ning bareng semene karo tak dusi angel ora elok-elok. Nopane seangel? Mongko aku nek ngosoki telaten lho, Jang. Ya, Kula tesih gelem lho didusi. Heh? Kula tesih Lho arep didusi Oh, gelem. Sing anu Nes, nggo darma bektine karo wong tuwa sok kowe ya ngedusi Mbah Waluya. menjam kula dusi genting nggih, Mbah. Ora usah sing ampe adus bareng wae ra ya. Lah piye to? Kan nggih kula berbakti ngono lho biyen didusi, esuk gek tak dusi genting. Ora apa, aku ku tok dusi tok blebok-blebok. Pokoke tok kapak gelem aku wis. Heeh, Nduk Cahyu. Nggih tok bleboke kok trungul ngono. Kayak iki, oh iki Agnes to aku ngono. Terus ngopo? Arep nungul kepiye? Ayo Nduk Cahyu. Bathuke jen. Ah piye to kok apa-apa dilokke lho. Ndah atose nek kok ngono kuwi. Atas banget. Heeh. Gubuk asmara nggih. Iya. Nggih. Wah, sesuk untumu ya tak pasangi
kawat kok ngene iki. Di biru-biru. Sing endi? Iki. Arep kok pasange ngono kuwi. Ning larang untumu karo kawate. Lah arep potok kawate nek ra ndek untu. Ora nek ngono kok iki nggon weton dokter apa nggon toko material. Lah tak copotke bronjong sing nggo talut kae ra padha wae. Sia-sia tenan. Ya. Ngono kek cedhaki nang. Iya. Ayo Nduk nembang Nduk. Alon-alon nggih. Iya, alon men suwe. Ayo nek karo mbahmu ki alon-alon. Nggih, nembe serak niki. Ayo. Nyingkar nyingkur pindeng ya Mbah. Heh? Pindeng. Malah apik. Malah iso muni nokmat. Mune piye? Iso malah iso ganti N antarane T karo kudune nek wong ra bindeng tumbas tomat, nek gandeng bindeng tumbas nokmat. Wiwitane nyingkar nyingkur. Weh batin do apik to Nduk sira ketemu. Meh ora tekan ngomah. Ngapa? Alah montore mabur iso mabur. Nggo notar ning kono kae. Enak. Lingsem yen kemutan lelampahan kang tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Mangga. Enone nanone. Yuk. Mbah Walu ya ajeng napa? Ora ngapa-ngapa nggo demok iki ngono kok, Nduk. Kok terus arek lungguh lho. Semut iki lho, iki ana semut ngono. Sing arep lungguh sapa ngaku ana semut iki. Ayo kancani. Kandhane kok ngeyel. Wong iki tentrem angger tak kancani iki. Waduh. Nah, ya engko rasah mulih engko turu gone simbah wae ya. Ora cetak liwat aku kelingan guguk kae biyen tanggo leren neng jagat kebet tulisan warna abang tondo kasih
gubuk asmara biyen tau aku ndung tresno tanpa rawang tanpa kanca apa kita manas marah Kupu kae liwati liwet biyen tumeka saiki Kupu kae kebak cerita wayah wengi nganti nyaken rino Sedetan sajrone ati Datan luntur saya merati Aku koe dadi nyawa Berkelereng ning gubuk asmara Ya. Sampun. Nya iki ana duwite 200 no. Oh nggih, matur nuwun nggih kula nggih, Pak. Heeh. Matur nuwun. Bawa liya kei selawe. Iya. kowe nek nembang kon ngancani aku nek njuput duit kok dhewe kendele ra elok napa-napa niku Haleluya. oh Matur nuwun. Ora Ora kanggo yo, Mbak. ora Ngene iki teman. Wis rasah ngresula. Pajangan. Engko nyakne sarep dibagi 5.000. Nggih 5.000, Mbak, lumayan. serang kenae demak-demok anggap Lah iki lek demok ki nyingkirke jenengan kok. ra wae wong kena Suwun nggih, Mbah Waluya. mbuh sakarepmu Mengke kula bagi tenan. ora bagae ra apa-apa nek tegel Grundelan. Wong karo putu kok kaya ngono. Ah, wis peken dhewe. Kudune kaya sampean ki malah ngekeki. Hmm. Ketemu putu karo mangsa, ayo. Wong tuwa ki nek weruh putune iso nembang ngono ki kudune bangga. Lah nggih. Ora, Ki nek malah nggawa ki rusuhi. dikeki. ngono kuwi sing marahi kowe ki cah-cah do ora ngajeni wong tuwa ya ngono kuwi kowe Lho kepiye wong aku ki mulang becik kok. ora becik apa anak ki nek wis gedhe iso golek sandampangan dhewe ki munjung wong tuwa kenae ora wong tuwa kecilik gula wentrah nganti tuwek ngopo aku dakoni karo tangga karo kanca ketemu piye Pak anakmu wis mentas wis anakku wis mentas kabeh ning putuku sing nyemplung papat aku ya ngono Nyemplung. Saking dene ya. nah ya tegese anakku udah nyambut gawe ning putu-putuku dititipke aku kabeh ya padha gawe le perot aku ya ngono Ya ora kaya ngono kuwi ditipi putu kok Iya. Rasulullah. Mbah Waluya. enten apa Menika iki Mas Fajar saka Klaten ki ya sing mau bengi nusul saiki ya nusul Nggih. kepengarep nyumbang tembang. Nggih, Iya. monggo. Diaturi munggah. Piyayi Nggih. tunanetra ya. Piyayi Klaten nggih. Saka adoh-adoh saka Klaten. Monggo. Awas, niku Awas. banyu tok kuwi aku mau lewat kuwi meh tiba rono kuwi. Awang ya nek kowe ditulungi. Ya. Nggih, Mas. Ben nyekar bae. Heeh, nek nendang ndak malah ngeplak raine dhewe. Ya ora kendange cetha tangane ngene kok. Lah iso lho, tulungane. kendange ora ngepaske. Niki Mas, niki Mas. Niki. Gocekan tanganku lho, Mas. Aja gocekan liyane. Ah dibales kowe. Kene Alah, piyayi kok baguse kaya ngene. PN aku ora kepiye Lemu ya lemu iki. Enom ya enom iki. PN wis PN. Nyale. Gawe iki lho. Heeh. Cekelana wis kono. Wah, ling ladeni gemati tenan kuwi. Mas kuwi cekelan Mas gek tutukno sak entuk-entuke Mas. Kok cekan nutuke. Aku tak takon Mbah Waluya nang kiwamu apa nang tengenmu? Ten kiwa kula. Tenan to. Kuwi asine weruh kok. Iki jane ya dong iki ada ketajaman yang lain. Nggih to Mas Fajar nggih. Wale ndadake blangkon temu di Mas Fajar. Nggih. Lah nggih niki napa blangkon kok niki?
Ora lah ndek pirang-pirang kok ya. Kowe ra sembrono karo wong ngono kuwi lho. Lah beri, lho kalian takon tenan. Blangkon mesti ning sirah kok blangkon ning dengkul. Lah iya ndak diduduhke blangke niki to. Lah ya ngene iki mosok kene ngono. Nggih, Mas Pacar mboten sah dirembug niku. Ngersake lagu napa? Ngajeng nembang napa? Nembang apa, Mas? Duet nggih, Pak. Wah, Karo kalian iki lho sing suarane pahit iki. Aja kaya ngono iki sinden-sindene apik-apik. Suaraku kok sengak. Monggo, arep milih sapa Cah Bagus? Oh. Ayo, arep milih sapa? Apa ngrauk sak kenane wis kene wae ngono. ngrauk sak kenane dengkulmu. Ayo. Apa? Sapa gek ngendika kok rasah? Gek wis. Kula bingung ya, Pak. Bingung Wah, ya sak nyanyi bingung. dhewe. Iya. Apa? Sapa? Mbak Ika. Wah, Mbak Ika Mbak delala Ika ora mboten eneng. teko. Lah sampean ki yo dikandani takon sik apa teko. Mbak enenge Nggih. Mbak Tatin nonton, Mbak Ayu terus wonten. Mbak Ayu wonten, terus Mbak Agnes wonten, terus Mbak Ganes wonten. Mbak Tatin. oh, Oke, Mbak Tatin. Ya, Tin. Nene. Kowe supaya kompak mripatmu coblosen sik. sampean ya sengak wis kongkon sing nglarani wong. Awang nyanyi duete kok korban lho. Ngene. Ya sinden-sinden entuk bebungah ki saka Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh ya. Nyuwun tembang Kadung Tresna. Ki dienggo sinden 1 juta. Iya. Terus nggo warga laras 100.000. Oh iya. 1 juta. Kowe iki nek karo kanca-kanca kok. Karo masaku wis do terlalu mulya. Iya. Oh iya bener. 100.000 wong gawe rene 1 juta. Kru streaming 300, sinden tambah 700 njaluk piyaga engko ya. Iya. Wong tulisan 1 juta menggo mlaku gegermisan kok iso dadi 100.000 ora ya. Nulih gogrok kok. Ayo. Tambahi nul ngarepmu kuwi gegeden. Kene Nduk, nggih kancanono kuwi. Monggo Mas Fajar arep Mas nyanyi. Fajar iki karo Mbak Tatin iki wis nek kene Mbak Tatin. Kok milih aku ngopo, Mas? Kok milih Tatin ngopo, Jar? Mergane ngopo? Ndak ngomong. Yo. Omong ah. Posisi Tatin kok iki. Kene iki omong nganggo mikir ora kaya awake dhewe kok omong-omong. Kan sing nek mulutnya bisa bicara toh? Akar muni piye, Jal? Heeh. Bibirnya apa lambinya? Tutuke, mbok. Tutuke. Ngopo, Mas? Kok milih aku ngopo? Karena napa ya padha-padha lemu ya. Oh. Loh, sampean ngerti apa nek Tatin lemu? Jenengan ngerti nek aku lemu? Ki ngertos wong bendinane streaming kok. Wah. Asa streaming ngrungokke kok. Lah nggih to. Mbok madepe rene wong aku nang kene. Nah. Mas Fajar, Nggih, Mbah. niki sangat-sangat anggen kula remen niki jenengan pokoke ajeng pripun niki 200 dengan tampi niki saking kula dikengken Pak Saipul. Nggih. Parane kok tumben lo momen. Aku lagi arep muni, Mbah Waluyo kok. Lah aku ki dikongkon Waluyo. Ah sampean ngulungi sakmene iki treh gregesi awakmu. Oh aja ngono kuwi, saiki iki kudu gemi. Aku ki nyangoni putuku kowe nganggo kwitansi kok. Enenge wae. Iya. Ayo. Nggih, Mas, ajeng nembang napa? Tembangnya apa Mas Fajar? Tembang kangen ya, Pak. Oh nggih, nggih. Mang Bawani. Nggih. Ya. Mangke sing napa nggih pisanan menika didamel langgam riyin terus sing kaping kalih kados biasanipun. Oh ya, ha iki. Ampun mundur-mundur bokonge sampean enten raine lho, Mas. Nangge jenengan niku sing mriki lho, Bu. Lah ket aku lho nek kok ya tak pernah ne bokonge. Nggih matur nuwun Pak nggih. Niki Mbak Suhin saking Pak Saipul niki tisu kan nggih liwat keringet monggo niki Pak. Matur nuwun sing tak goleki ket mau iki. Sing goleki ket mau. Lah iya, lah kok nek keringetan terus ndak masuk angin. Wis Pak Saipul wis menggalih tekan semono kuwi aja. Pak Saipul piyayine sik pundi? Wah wis rono wis aduh.
Engko rak teko neh kok tak kamanane aja kuwatir. Ya, monggo dibawani Mas Fajar. Ya, ya. Kangenku tanpa upama mung sliramu dadi telenging ati. Ki sing wong tunanetra suarane apik. Waluya sing nekere komplit kowe. Kok neker ta, Pak? Arep ora komplit ora ngerti ngendi-endi nak kowe. Hormon donong tok. Atau Mbak? Heeh. Enak. Wos lawas. Weh nek lawas ya diguwang wae. Maidur wong bawa. Anggonku nunggu nanging hamung lelito ngelingono rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Ya, sampean apa Mbak Tatin? Glorian mengke Mbak Tatin. Nggih. Mbak Tatin. Dandute Tatin. Nggih, mangga. Paron Pak di Pak napa paron-paron mawon. Nggih, pun. Ya. Ya manut. Bangkangen iki mujeng. Matur suwun nggih Mas Fajar. Nggih, Pak. Ya, nyo Mas nyo. Aku yo nyangoni nyo. Ya. Engko nggo ngegrab. Kula tampake riyen, mangke apa kene Mas, tanganmu Mas. Wis, matur suwun. Ya. Kok nek Mbah Waluya sing nampake ndak ilang lacake. Genah nek kuwi rasah diomongke. Matur nuwun nggih Mas Fajar nggih. Dituntun. Tuntun Mbak Waluya. Tulungi, Mbah. Suhin, oh nggih tukang tulungi ayo. Nggih. Alon-alon wae nggih. Awas ngedak kabel. Ora nyetrum iki. Nggih. Nggih. Ki mau Mas Fajar ya kemarin ngaturake tembang kangen ngono ya Mak. Iya. Suarane jos tenan nggih. Piye? Suarane jos. Heeh. Karo iki mau ana pamundutan saka Mas Krisdianto ki mau. Ya. Sing bola-bali nyuwun, bola-bali transfer. Nyuwun kadung tresna. Oh iya, sing kepareng nyekar sapa? Coba Mbak Orisa. Oh iya. Niki Mbak Orisa. Kene Nduk, ayo Nduk. Muni anggere muni ana. Wong ora sida piye to? Ming arep tetulung kowe kok sida ora oleh lho kene. Iya kene Nduk. Sulno aja ngono kuwi. Moh aku, Mbah. Aja mah mau tak cacahke Kalonjana lho. Iya, muni ana sinden kok le nulungi mempenge Raja Makja. Lho aku ki wong seneng tetulung ngono-ngono piye-piye ya Nduk ya. Iki minangkani pamundutan. Apa lagune mau?
Napa, Pak? Kadung Tresno. Kadung Tresno, ya. Pripun? Ora piye-piye. Suwe ra tau ketemu ya, Mbah? Heeh, suwe ra tau seneng. Pirang sasi, Mbah? 3 tahun luwih. Umure sampean ki pira? Sing suwe ora ketemu iki ora mergo kok Mbak Waluya ki ndelik ora. Kowe sing nglairke iki kesuwen. Iki bar lahiran sampean apa ya ulung-ulung? Lho lah, terus putuku lanang apa wedok? Wedok, Mbah. Wedok. Oh, Wis gampang. setahun lagi takon Ah, lho. ya ming gampang nek wedok wae, heeh ta. Gampang ling apa? Lho nglairke lanang karo wedok iki beda. Beda Beda. napa? Lah ya lanang karo wedok kok ora beda ya beda. Gampang ling nyapeh ngono ta? Ya ora, gap ling nglairke iki gampang. Oh sing lairke wae aku kok sampean ki iso maido. Lah aku nyekseni kowe nglairke genah ming 2 menit narke wedok brujul wis ora wedok. Bareng lanang. Yang lanang iki ndadak suwi. Suwine mergane apa? Ora sedih lho. Lah gelem ngomongke. Ya. Ya. Rasah tilik lho kowe. Hah? Rasah tilik. Dilek apane lho? Tilik anake Orisa kuwi. Oh. Lah iki tenan, Ding. Oh niku jenenge bayi wae ora dong kok sampean ki. Ngapa? Aku nglairke sing keri kok sampean malah mlayu jarene bayine metu telalene ngono. Kae usus. Oh, tuh. Aku ki sing jenenge tilik cah cilik ki wis trauma Kok iso? karo anakku dhewe. Makane Anak 5 ki angger tak liling do mecicil. Mergo wedi karo aku. Lah sing ora mecicil ki sing nomor 6 kuwi tak kurepke lengku ngliling. Dadi lha aku ki nek tilik anakmu kuwatir nek kagum-kagum anakmu rasah ya. Nggih. Ora sah. padune wegah nyumbange kok. Lho nek menyumbang kok tak titip, kok tak titipi ya. Niki enten Ora ana ngono kuwi kok. Aja cok ngrogoh ngono kuwi wong roh saru. ning diliki, Mbah. Nganti kaya lara ditiliki. Wah, sen arisan. Lah anu Kadung Tresno. Aduh. Nek tilik mergane bahaya Waluya iki. Kok iso? Pripun, Pak? Lah kowe dak nilai sindenku sing biyen kae Apa? kok tak jak mulih ra gelem mergo sindenku ling ngudang anake nangis diudang meneng dimiki ya ora gelem meneng. Kok nek ora meneng tak keke Waluya lho. Ngono kuwi. Lah iya Terus kowe tak. tak jak bali, ayo Mbah mulih. Moh aku ngenteni kuwi kok jarer keke aku ngene. Lah iya bareng aku mah nginep ki malah surup-surup ki terus gelem lah telek. Aku ya ngono terus. Iya. Ya, ndak Arisa. Agem bawa niki. Heeh. Nggih. Rina wengi dadi ati. Lho, anggere gelem rina wengi sak awak ki ati kabeh. Kita wong ki wong bawa kok malah kok ling ngartekke sampean iki kedoan. Ngapa-ngapa salah tak lukuh wae. Oh rina wong ki dadi ati kok nek gelem ngapa-ngapa dadi ati kabeh. Yo. Tanpa dahar, tanpa nendra, Nono. gayung yun marang slirane. Lho ana susulan meneh. Waduh. Wis yamene ora apa-apa. Ki saka Pak Dukuh Bima Martani. Yo napa? Sesideman sing nyekar Mbak Tatin Bibi. Lho. Tatin Bibi Bagor Brand. Tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara asmara. Ya. Nah, nano neno. Monggo. Lamat wis kat
Eno pacaane sarwa asri Joroba tenaku Matur suwun Mbak Orisa. Ya. Kuwi mau saka Pak Krisdianto. Ya. Kagem para ibu-ibu waranggana jumlahe 1,7 triliun. Waduh. Akeh banget. Ben didum kono. Ya. Engko tatin dikekke nggon gara-gara sing nggon pamundane Pak Dukuh iki. Ya. Mengko ndak gara-gara ora ana pamundutan. Ya biasane nglumpuk nang nggon limbukan kok. Ya. Ayo awak dhewe leladi ngersane Sunan Prabu Duryudana. Sajake nedeng Sungkawa penggali enak. Ya. Mulayu padha diladeni mak. Ayo nggih raja nganti ngentekke wektu ndak lakone mengko ora kecekel. Iya ya tak dereke mak. Ayo nggih.